becik. Kedelenge putu kaya beda karo biasa. Aja mikiri wong tuamu senajan wis ora duwe negara. Negara ngamar terusak. Cukul gelagak alang-alange. Memang eyang kang rungu. Yen ramamu Pandhawa saiki ngenger ning Wirata. Mondok ning Wirata. Tapi sing dijaluk mungkin eyang gak ngerti Pandhawa iki rugi kanggo ning dunya, pengen untung kanggo ning akhirat. Sebab sedela maning negara Astina bisa didodoki yen wis entokeng Bratayuda pupuse keluarga Kurawa. Niku eyang sing kula harapaken. Kula kepengen daftar dados senapati ya. Pengen matur datang ke Rama Pandhawa nebus kekalahan Pandhawa. Sebab Rama Pandhawa negarane dirusak. Negarane dicukulaken gelagak alang-alange. Kula sing bakal nebus kekalahan. Ya dadi bagusnya antarja. Yen dadi senapati perang Bratayuda iki perang itu perang kolosal. Ibarat wong jejodohan wis anak truk-truk. Wis ana pasangane. Mulane sira mengko bakal tak wulang ilmu ning eyang. Tak upai jilakan, pandengan, semburan, cokotan. Sing artine jilakan dijilat tapake wong mati kenang sira antarja. Disembur apa maning pada dipandeng be bisa muru-muru wong mau. Apa maning dicokot. Lan maning trimanen eyang tas nglungsumi yo. Lungsumane eyang anggone ning sira antarja. Mengko yen arep maju ning Tegal Kurusetra. Yen lungsuman dinggo ning antarja mangsa kedasak ketiban bisa braja. Aja maning gaman sing Jawa. Sing kedewatan swarga loka supi driji paranung dengkul ubu weapas mangsa kedasak ning badanmu yen nganggo lungsumane eyang. Matur kesuwun yen eyang nyukani bekal ning kula kok nganggone tak arep maju wae ya. Nggih. Tulijak krimanen eyang siunge coplok siji. Paceken ning untune sira. Lamun nganggo siunge eyang sapa wonge kecokot ning sira. Pada karo siunge pengmeyang. Landhep siunge. Ya, dipacek ning sira ya. Ya hitung-hitung untu palsu bae. Tapi ramping nganggo siung sebab saukuran karo lambene. Lah digawa lungsumane mengko yen arep maju ning palagan dinggo makaten drep dawu. Ya kah? Laras velok ya kah? Kencelanging pedang landheping gegawan. Senajana tumbak bandring bindik ketibanakan ning anak putunisun mangsa kedasa uga pacul kuang pacule. Golok golok kirang kalah pacul pacul gomeng
golok-golok kilang wis padang Mama Siti kenapa ora apa karo kuane Apip sareng bapak mimiku montur tadi lah sarung imang kari tuku maning sarung imang kari tuku maning dodol beton dodol wong kraton sukaton surekaton wong demen kayaning pangkon sukane nyatir katon mimiku muntur nimbang yen wis katon akhire gawe ketuwon sareng api pekedik bapak mama bumi mimi bumi muntur abawa ijeng mimi tijule gede mama Siti kajangan apa wis diperiksa ning Tegal Kurusetra sampun sesajie ya dereng wonten persiapan arep gawe bubur abang bubur putih ora duwe beras-beras sajan waji kompiang rujak gedang kada wonten niku liwet ning pendil ana pendile wae bonang lah kaliwet teh ya tunggu kan ari wong sesaji iki ya didasari karo duweni ati ikhlas sebutane sunah kudu wajib nggih entawan antar jata kamenekan senajan dilali-lali ora lali dilali prora kelipur tambah lawas tambah kelingan wis lawas jadi kemutan jadi kelingan kalah pacul gowan cari golok-golok kilang